Wong kerja migran Indonesia utawa PMI teka Kabupaten Ngawi dikabarno lara nek nggon kerjane nok negara Taiwan. Keluarga ngarepno sakwise oleh perawatan gawe ngiwangi proses mulih nek Ngawi. Kerja migran Indonesia utawa PMI sing jenenge Tumini 52 tahun, warga Desa Teguhan Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi, saiki ijek dirawat nang Rumah Sakit Veteran Roncong, Taichung, Taiwan. Desi Riana Tika, anake korban ngomong, ibuke kerja nang panti jombo Taiwan. Diakoni nek wong tuane kuwi duwe riwayat hipertensi, karo bar tiba teko jeding sampai semaput pas tanggal 8 November. Saterusé digawa nang rumah sakit, bar dicek kasile ngalami pendarahan nang uteke. Sampai saiki proses perawatan diiwangi karo pegawai migran. Sauntara kuwi Lurah Desa Teguhan, Supriyono benerno nek salah sijine wargane sing dadi pekerja migran nang negara Taiwan saiki lara. Warga kuwi wis kerja kira-kira 10 tahun, tapi pirang tahun pisan yo mulai nang Desa Teguhan. Sauntara pihak keluarga ngarepno sakwise mari, ibuke iso ngiwangi gawe mulih nang Indonesia karo dirawat nang omah. Ito Wahyu, JTV.